Wala haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Untuk memenangkan ibu para pemimpin, para sesepuh, yang kasih Tuhan. Tingkang anggota studi datang untuk menempatkan tingkang THT. Untuk memenangkan ibu para alim, para ulama, para kiai, tingkang dinamika untuk kita dipahami. Tingkang pantas untuk dirinya apa-apa dan kasul maupun hasan itu tingkang kalau orang pangarso kami batin berjus saharan dari kang pinario pangaliman kalau tasik kita cinta sama orang akan foto aku video bahasa itu ikan pakaian kalau satu negara yang putri ikan cibubur pokok turun lepas lagi dibuka dengan pulau sambil sesembuh di pulau Wangi luar atur tengah dengan di kosan pelipun kantor dengan ibu pokok bukti nol karasan ibu pusat kiranya dibandingkan dari kasan ibu pokok cumakin ibu panas bosin kaki ikan sepisan pulau sowan silaturahmi dari kasuhan pun Porto Budiono itu Rusani kita sah inaringan rahmi sekarang itu ikan otot kali kulo Porto semakin ibu panjang akan sampai nih kunjung kota Sangkun Porto Budiono dan ibu dan mungkin akan suka pangabdi kunjung kota Sangkun para pemimpin, para misbul, sesepuh kasuhan wakil yang ditangkap itu juga ingkang untuk tidur tunali kolong injan kadang pulau berbuat ibu pangeran numarapaken ingkang putra kakung ingkang asma Arun Kurniawan ingkang pinangawaken ing brangkal pangura tanang bulan kula prabu kanthi panuwun dipun dawuhaken kaliyan putra putrinipun Porto Budiono Bapak Kapul Budiono ibu sakit ingkang tidal wonten ing Suruhan Karangsari pengasih Kulon Progo saestu panjenengan menika wau sampun dipun laksanaken semanten rekan sopetinipun anginipun ngadani pawiyahan wonten ing siang menika harus saja menika kadang kula kumpul semakin ibu pangeran lalu sakit ngaturaken sembunyi panuwun ingkang pangkabdi Bapak Ibu ingkang wilujeng ing salajengipun kersanipun Bapak semakin lan ibu pangeran sing saenyuwun dunya nyuwun tambahi kula pangestu mugi-mugi bisa kemanten sahibut alipun naya yang saged atau runtut ayam tentrem lan saged ngraosaken gesangkekan sakinah mawaddah warahmah penyebut ing rutin
Allahumma. Satu lagi kagum yang diberikan kita menonton. Isuan pulau namun wanti boten sakit tas melobo kita sang tamis mengkawangkan jejak bangsa. Jika menjadikan tresnani pun bobot semakin kalian ibu banyak katur dan ibu kabul hidler dalam ibu rusak dan uji sesu netepi adat ini niko tuhi rusak menjadikan di lumantar adat pengurusan mereka setambah rumah tekan pun sami kepusanan kekadanan dengan situ foto kabur video ibu sami foto semakin dan lebih banyak dan pun di bangku masyarakat dari seluruh satu lenggah kabur yang putih dan penghormatan juga berusaha itu begini pun anak kuno Arif Kurniawan kalau pasangan betul kabul video dan ibu bukti kerso serotangan ini pegawai anggaran kok bilangko putra pribadi saja menikah putra ratu lan kasur kerso paring tidak milik liwat panggulur tak ada yang sak mangki sakit netepi ingkang dados kebutuhan yang sebut dan terus waktu yang kita juga saat itu diperbasakan tentang yang aku wonten ing kebutuhan suruhan karena saya konsumsi sumangga aku nanti anak kula Arif Kurniawan lan kersa paring pambiyantu ingkang sakmarwakipun lenggono ing anak kula menika senajan sampun kupawani lamar putri dewa semanten kula tasih kathah kekiranganipun lan laku kepercayaan budaya boten ing mabiyane sampai ayo saking menika pilih hindakaken perkawis ingkang milar saking pautrian ingkang lesah sumangga kalau aturi paring panyarui kangge wicaksana apa bisa mangke anak kula Arif Kurniawan sakit jumbuhaken coba bisa budaya boten ing suruhan satu negara kabung waktu putri ingkang dihormatan Bapak Jemaah ibu panjang insak mangki uji perdi leksekan kadang kamu dapat lekuat dari kusur gagal bagi perdi kantor niko kasun temanten sandik untuk ibu kabur hidup jelasan poro kakang sempurna wonten ing kami kasur rawuh wonten ing perpokon wonten ing unsur perkal panjurko nanggung bulan putih bisa kalau kata pemilah putri dan kehormatan sak paripurna itu adi coro panggilan wonten ing siang menika kula saputra nyuwun pamit lan nyuwun tambahi tangga pangestu mugi tansah rahayu rinci saking papanggih Gusti Rapa kula perkang perkang sampun nggakaken waktu ingkang kinurmatan isuan kula saputra niki waktu bolo sakdar sapapan ngantos kiai iki boten kemaran langgan Nikah kasih nanti pilih pokok semakin upaya nikah pun sulit dan berkata sedikit nampun.
kelawan selain perbuatan tadi papan menika kata papan pun kata babak ingkang dan saken kirang syukur dengan pengganti kanthi menika kanthi anak asal menika nyuwun pun sifat sana. Selanjutnya mungkin pulau dibagi ingkang minangka punakani atur kata pulau Bapak Jumadir dan Ibu Kaina. Tentu nawon kata jajar biwak pujilan atur sopirang cukup dari pulau tapi itu tancapnya pun ditutup nyuwun samudani pangsa. Aku halam berita-berita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.